Kowe arep ngopo kowe? Kowe arep ngopo? Kowe ora trima. Ratumu tak unek-unek kowe ora trima ya. Aku wani ngunek-unek iki kanthi dasar bener sungkuni tak kandhani. Nek ora kelakon kaya ngene iki kapan nggonku bakal nguman-uman karo Duryudana. Watu sing srakah, watak angkara budi candala, ora nyawang Pandhawa ki sedulure, tunggal kulit daging, tunggal getih. Ning mentala ngidak-idak karo sedulur. Jagat kahanane kaya ngene iki rak wiwitane saka Duryudana, dadi contone wong elek. Kono nututi mlebu kono. Kono nututi mlebu ditimpal teleke kono, aku tak metu jaba.